Tepuk tangan yang meriah buat Mbak Elisa. Penting rondo jaran nggih. Sugeng dalu sugeng wilujeng dalu macange Yulimbo. Engkang kula hormati kinasih engkang minulyeng jagat royo. Nggih. Sowan kula macange Mbak Yulimbo wonten ing Sri Waluyo kalih. Iki bocah turunan bledek kowe ya. Suarane biantere ra umum. Sing penting ceto. Ceto to? Ceto. C. Ah, ceto. Ceto. Iki mau kok sethithik-sethithik iki mau piye? Setetek. Jan bocah. Sethithik. Setek-tek. Setek-tek mboko setek-tek suwi-suwi dari bukit. Aja tetek toh. Lah napa? Sedikit setek-tek, setek-tek. Alah itu pokoknya wis mudeng toh, intine mudeng ora sih. Nah, mudeng wong sakmene embane sakmene oke tumplek-blek. Wonten ing Sri Waluyo kalih menika saking pundi papan Lor Kidel, Ler Kidel Eler Etan Kukilen Sedoyo Melempuk Malumpuk wonten Sri Waluyo kalih luar biasa. Ing atase menika namung dusun. Tadi katanya Pak Tomo kalih
se Ayo ora kowe. Ayo ora koe. Alon-alon. Pinten kakak nggih 280 lekor setunggal atus. Ora 8 ki apa? 8 sewidak. Loh. Kali 281 kakak, tapi nek dihitung ya sekitar 315 apa pinten niku wau. Nek ngatasé dusun tapi iso ngandake wayangan meriah sak meriah. Tepuk tangan. Luar biasa. Jos. Wes Betul. wayangan meriah gunungan gunung piro-piro diusung apa rampuh. Wampuh kene wong wedok kene yo ampuh-ampuh do ngusungi gunung kok. Anggapmu ming wong lanang pok to sing rusa iki. Kene wedoke rusa. Wah, wong lanang iki ngunggahke endok kowe dadak direwangi yo. Wong wedok iki ra kakean ribut. Gawa gunung loro ra tau sambat. Wong lanang munggahke endok. Direwangi yo. Direwangi nganggo sewiwi. Wis weruh endok. Wis weruh endok apa piye? Mau weru endoknya ora weru, tapi nek bakso weru mau. Bakso. Madang bakso. Madang. Oh. Madang, kowe madang durung? Madang durung. Ya wis ora madang semaput. Dalang kok madang, dalang ki poso. Poso. Iya, dalang itu prihatin, sewengi aja madang, dalang madang kok le muni sapa? Iya ya. Aja madang. Aku ora madang aku ki. Lah kok jare madang mau? Dalang ki poso tirokot. Tirakat. Krokot ora. Wong tirakat kok tirokot. Iya, tadi aja madang ya. Udut oleh. Oleh udut. Mimik cucu oleh. Susune sapa? Lampo jaluk bojomu kok. Lah ya tergantung ana apa ora gitu. Onone kopi lah. Oh, kopi. Ya, Susune kopi. urung metu. Dereng-dereng medan. Ayo susunya diusung wong lanang-lanang mau. Kok itu susu ini loh biar sehat, biar warek itu kan. Warek. Angel Ya mumet. pokoknya gula bongbong luar biasa aku gumun. Ya. Jenggleng serendeng gumun sepeteng. Apa? Apa sih namanya itu? Apa bahasanya itu basa Jawa? Jembleng serembleng apa? Jingleng sarendeng. Ya itu, pokoknya saking gumunnya, saking senengnya aku nggak nyongko gitu loh. Kok iso menungsone melumpuk sakmene oke gitu kan. Luar biasa. Biasa di luar biasa. Basa Jawane apa toh luar biasa itu apa ya? Ora umum. Ora umum. Ora umum tuh kayak gendeng itu. Ora umum itu. Ora umum ki ya ora luar biasa kuwi mau dadi ora umum. Ora umum. Wah, ndak umum. Ndak umum. Ya, ndak umum luar biasa. Ya, seneng. Wah, aku gumun mergane aku perjalanan teko kene piantun dasare apa ya? Petani, apa-apa damelani pun nggih petani, terus pengusaha sagu. Petani ki nggon rambut lho petani ki. Apa itu? Petani. Kuwi karepmu petani ki rambut petani kumo. Itu pari pantun itu loh. Petani dul. Petani. Sabar, tenang, ojo emosi, tenang. Petani. Pedogong. Lan sedaya mawon pedamelan panjenengan, tapi luar biasanya iki sengkut gumregut gotong royong dasaripun nggih menika penggerakipun ya Pak Tomo kalian Pak Kanip meniku luar biasa dados rumaket nggih ya, tepuk tangan. Bisa menjalankan ini bersih desa bersih dusunnya itu setahun sekali porang gleleng ya. Gleleng no padahal. Ngono lho, muga-muga tikel matikel panjenengan sedaya sehat panjang yuswa rezekinipun lumintu. Amin. Sedaya mawon ingkang rawuh wonten mriki kula ndongakaken rejeki lumintu anak putra wayah sukses sedaya. Ngene lho seneng lho. Sik bojoku ning ndi to iki? Lah itu lho. Tuku apa bodrek ndasku kok mumet ngrungokne cah iki omong aku lho. Nek mumet mau ditinggal ngomah apa digawa dene? Aku mbayangne ndase tinggal ngomah iki kaya kepiye? Lah yo ndase mumet. Dasmu mumet. Dasmu mumet.
Heeh. Mergo aku. Iya. Mergo cangkemku. Ya cangkemmu ki ora patek genah. Aku Ya, bingung aku. no. Jenenge wong nguri-uri budaya tuh emang kayak gitu, sak iso-isone sak gaduk-gaduk. Raketang ketal ketul atur. Is. Baleni. Katake solon koto-koto wis biasa. Kayak apa Gitu. ketal Ketal ketul atur. Salah pangendi sangat salah anggenipun matur. Niku nggih dimaklumi mawon. Iya. Sing penting kan iki kabeh mudeng nggih. Paham nggih? Nggih. Ilatmu ki cawang ora ta dane iki? Apa? Ilate cawang ora ta? Kamu kok memperhatikan ilatku ngapa? Ilatku lo tak delekke kok isih kok mbok itu lirik-lirik mbok indik-indik ngapa? Indik-indik. Indik-indik ngapa? Ya wong ngomong iki angel dicerna lho aku ki jan ora patek anu aku ki. Omong itu didengar kok dicerna. Sing dicerna kuwi panganan. Omongan yo ada dicerna. Di kuping dirungokake, dipikir, dirasake kok dicerna. Madang kuwi. Aku bengi iki kok goblok aku ki. Piye sih? Ngono lho. Jadi aja dicerna. Oh iya. Rasakno. Inggih. Piye rasamu piye pasan iki ngrungokake suaraku? Rasaku kopyor ngrasake kowe iki. Rasa kok kopyor kaya es. Dadi ora karu-karuan utekku ki ngrasakne kowe. Lah ya aja ngono. Sing penting kan iki renggeng, gumarenggeng. Kabeh bahagia sedaya. Masyarakatipun. Pengen tak ruwes kowe iki asline iki aku kuwi. Alah, kruwes ya asline mung arep bribek ta kamu. Ya. Oh, siapa saya ngerti? Aku ra kelingan lho maune. Tak iling-iling dalangnya tuh siapa sih itu? Aku nggak kenal lah nih dalang Andi sopo gitu. Tak iling-iling. Tadi udah ketemu, bahasan ketemu, kelingan rambian tak boncengke. Bentar. Diboncengke kapan diboncengke? Suwi banget. Aku lo cari kontakmu lo nggak ada mas di WA aku gitu. Lah yo mbiyen zaman BBM. Oh, lembri BI zaman BBM cah jebulane. Ayo aku sing jenenge mbiyen ki yo saking takutku aku masih polos jadi sinden gitu kan. Jadi sinden itu kan takut ya sama cowok-cowok apalagi yogo apa dalang gitu. Takut saya itu ya kan. Pasti nanti ada apa-apanya ini kok dijemput kok dipetuk ngono. Apa dijemput itu kan. Iki sik curhat karo ani ya wis. Lah yo terus ditanya, "Anu, kowe wedi po karo aku?" "Mboten, Mas." Tapi sama nangis aku yo. Bedi jane aku. Aku biyen ki wedine ra umum kok karo aku kok piye? Lah yo medeni kok yo. Beda to. Rupaku gondrowo apa piye kok medeni? Ya, dulu kan juga rambutnya teyengen gitu kan. Takut kamu. Kok teyengen piye rambut kok teyengen? Apa itu loh, biar Oh, karat di itu. semir ki lho. Di semir tuh biar keren apa gimana? Enggak, itu kayak orang kayak teyengen itu malah. Kancamu lengarani rambutku malah kaya keset ki. Kok tulisannya welcome. Oh, welcome. Ya itu ya cerita masa lalu aja. Saya sudah kemutan, udah remember. Udah ingat aku. Ternyata Mas Andi itu dulu dulu sering ketemu tempatnya Dalang Jogja Pak Bu. Ya Pak Sri Mulyono itu dalang Habiran Dok Raton. Saiki kepanggih malih sehat ya Mas. Nggih, alhamdulillah sehat. Aku ra nyongko ra nyono bulane anakmu telu ya. Ngono lembribik lho. Anak lo gedene samene lho. Ki. Aku iki getuni aku duwe anak apa piye? Nek ora ya balen ayo. Ya ora, aku ra getun blas aku. Ra. Iki kaya anake jebulane jadi sapam. Wah jan. Iya, jadi penjaga bapaknya. Nek karo Mbak iki gelem wae Pak, rapopo. Aku sing ra gelem padake. Kowe iki padake ora. Kono ya ora gelem kok ya piye. Sabar, tenang. Oke, nggih menika mengke ngaturaken panglipur nggih. Jaos panglipur lagon-lagon mengke saking KPKWL bener ya? Oh, ora kowe. KPP KPWKL. KPWKL.
ya dari mana-mana, ada dari Metro, ada semua tadi. Sak ya. Lampung. Sak Lampung, nggih. Ya. Pak Mike juga makasih, Pak Tarno udah Pak jemput Michael. saya juga. Wah, makasih Pak Michael. Udah berbincang banyak tadi, luar biasa. Wes mugi-mugi mboten namung sak menika niki saged ngerembaka tekan anak putu saged dipun adani bersih dusun menika nggih. Amin. Nggih. Ya, apa iki ana ngaturke lagu napa meniki sinten ingkang ajeng nembang tetembangan sesarengan? Manut arep turun-turun ora apa-apa. Oh, dalang kok manutan. Aku ki manutan kok dadi wong ki. Ayo diaturke tembang sik. Nggih. Wonten pamundutan napa? Nek pamundutan urung ana ning iki mau ana sing amplop kok sok-sokan gak ono. Oh, Aku iya. weruh lelengene amplop. Ayo, ra dikantongi lho Pandelang. arep tak utut ya iki. Iya. Napa niku? Nyah wacanan dhewe nyah aku ora patek aku ki. Ya tak Coba. macane. Diwaca ora tak macane Ya, macane. ya. Lho kok wae nang iki piye to? Lah piye to? Tak macane. Wow, Sing ngono. bener apa? Tak wacane. Ya kono. Nyah, kowe wae, aku kok Iya malah. sih, malah moto. Oh, kepatil terus. Nonor. Loh, Nonor Kebon. Bener ya, Gajah Timur 2. Yowon gendeng. Gendeng sampai enem. Lagi gampang aja kok sampai enem. ana pesan gendeng barang ning wayangan ki piye? Mau ini dia, coba Nen. Oke. Nyuwun gentong, oh apa tadi? Gendeng. Oh iya, iki neluse ora gendeng kok ya gendeng bener. Gendeng. Heeh. Dari Harun S. Potong, Kota Gajah Timur, lagu ricik-ricik Banyumasan. Ya, pedalang saking terbanggi besar nyuwun Hendrik CS Gending Serampat. Oh iya. Iya, Anu, kalau Serampat enak. biasanya pada joget-joget. Aku kelingan awakmu biyen, aku ki seneng ngrungokne nek kowe iki pas wayahe nembang. Nembang apa? Aku tak ya mengenang masa lalu lah ngono. Ya paling apa-apa, nek ora. nembang wae aja sing boncengke wedi aku ra. Apa lagune apa? Anu Pangkur Semarangan. Wah, wis nek kuwi jan aku nganti ngimpi 7 dina 7 bengi je nek ngrungokne kowe iki. Jan elok tenan iki. Ngimpi kok 7 dina Ah. 7 bengi iki ora tangi-tangi apa piye perang ngelih kuwi? Ah, Aku anggere weruh awakmu wis pokoke wareg wae aku kok tenan. kok ngimpi 7 dina 7 bengi lho. Mm. Ya, Ya Pangkur Semarangan. Wah, Oke, jan. alun-alun. Alon-alon. Alun-alun ki lapangan je. Heeh. Mingkar mingkurengang koro lo ditembangke malah merem Wah, bener. mah ngimpi Heeh. akarono karenan marti gendere Pak De.
sekali. Metit banget. Waduh meti kira duwe untu. Sinupa sinukarta mreh kretarta lagune kaya mbiyen dek jaman aku karo kowe. Kadung Tresno. Weh, Kadung Tresno. Aku sih kelingan lagumu kawitan kok. Oh iya, aku malah lali sih. Ya nalikane kowe ngoyak-oyak aku kuwi. Ora, dhewe ki beda kepercayaan. Kok ngono? Ya. Tahu artinya? Burung. Kowe percaya. Heeh. Percaya apa? Percaya nek kowe seneng ro aku. Genah. Nek aku cetha ora seneng ro kowe. Ya, Kadung Tresno. Iya, monggo. Lamat wis keton tejane yen berangkat macara. Aduh, wiragane sinawang tak amboseni. Yen basengot mimbah batut nyata jeneng kamrak mati. Aduh, lestari kan lilo kisah sarikmo. Nadyan bebasane kelingan kodong salambar kangmas awas koncetan rasa ini izin macangi sekali aja, terus nanti didangdutin tembang kangen ya. Oke. Ya, nanti sekalian aku bisa mengundang ke atas dari KPWKL. Bener ya? KPWKL. Ya, komunitas penggemar apa? Wayang kulit Lampung. Lampung. Ya, nanti boleh naik ke atas, perwakilan boleh, semua boleh, bisa joget bareng biar gayeng ya.
bajane wimbah katon jrogan dan sawon emang wis lumayan Bacut dangdut nggih tak atur istirahat riyen. Wah, wis wet mau dremimil ora ana enteke bocah kok. Nek omongan ket biyen iki ora tau ana selane. Jian gumun aku iki dah. Ngono kok ya ado-ado kok Sulawesi. Alah. Jan. Ki minangkani pamundutan ki mau sing teko pisanan. Mas Harun S. Potong, Kota Gajah Timur. Ngersake lagu Ricik-ricik Banyumasan. Wah, monggo iki dipinangkani saka sing sinden senior-senior kasepuhan. Ricik-ricik Banyumasan. Yo, monggo dibukani.
Pesisir ki mesti ya grupak penak. Heeh, penak, Nduk. Wah, jan. Gayeng regeng saya suwe pamundutan saya akeh. Iya, ning dipinangkani siji mbaka siji. Wong Karang ki wis dadi tembung hajat arepe nggo syukuran dusun karo nggo seneng-seneng ya, Nduk. Iya. Ning seneng kaya ngapa ya ana watese, tetep ngugemi marang tuntunaning kabudayan ngono. Ki terus ana mau sing ngersake serampat saking terbanggi besar Mas Hendrik. Nah, monggo diaturi serampate Mas. Ya. Serampat. Iki nek ora dipinangkani mengko ndak malah kedawa-dawa. Mongko ning kene iki ngeman Mbak Elisa kok nganti ora yes ki mengko pementasane kok ya. Aduh-aduh kula Sulawesi kok ming 2 lagu nek eman-eman.
Nggih diminangkani setunggal mbaka setunggal. Niki assalamualaikum Bapak Dalang. Kula saking KPBKL Pancasila Natar kula nyuwun tembang langgam Selendang Biru. Tembang menika kagem Bapak Tomo, Bapak Kanip. Mugi-mugi warga Dusun Sri Waluya 2 anggenipun ngawontenaken ambal warsa ingkang kaping 68 taun. Mugi Sri Waluya tansah dados dusun ingkang baradatun thayyibatun warobun ghafur. Amin Allahumma amin. Dusun ingkang gemah ripah loh jinawi. Nuwun saking Pak Warsidi Pancasila Natar. Nggih, menika langgam napa sing tembang Selendang Biru, Pak? Napa lancaran, Pak? Sing Selendang Biru niku nggih, Pak. Oh, tembange cah-cah saiki. Ya kuwi dum-dumane cah nom kuwi sing nembangke Caca Laras karo Gonjeh kuwi. Selendang Biru. Larase Srendro Patet Barang. Aku yo ora dong kok kuwi lagune iki. Wah, Selendang Biru. Masih bersama musiknya Lampung. Sampun, Pak. Nggih. Wah, jan. Angger kon begijikan kok do rumangsaku seneng. Menika wonten pamundutan panjenengane Bapak Lurah saking Bangunrejo kalih Bapak Lurah Sumberjo. Menika diaturi mangke nembang teng panggungan mriki, Pak. Menika panyuwun saking Pak Mikael. Wah, jan iki teko meneh niki. Pripun Pak Lurah Sumberjo kali Bangunrejo? Bersediakah? Nek mboten niki tesih kathah niki lho, Pak. Ya. Duar. Nggih, menika dilajengke malih. Menika kagem Pak Dalang nyuwun orek-orek Wonogiri Dwi Priyana Sri Teja Kencana. Wah, orek-orek Kediri iki sing piye? Wonogiri iki sing piye iki? Iki sing aku entak tung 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 ngono do iki. Kok nek Wonogiri piye iki? Arepe seragenan. Nggih, monggo orek-orek.